Selamat sore kawan. Wah, dolan yang main grand musik kali. Mas Ari Fitrianto. Jupuk genset. Elor. Review-review alat-alat yo. Oke, lanjut. Lanjut, lur. Genset. Genset 22 KVA. Siap diboyong nang markase Pasco. Alatnya api-api lur ning kene. Dan api-api. Ki Setfil RTF 4 Pro Series. Wow. Iso ndang dut. Mau mending pokoknya. Barang-barang enak lur. Aku enggak buka-buka. Bahaya ini. Oke. Middle balap. Balap pol. Iki mau ning lho. Iki sing jawara nang Kediri mbiyen kae. Sesi pertama. Iki jawara iki. Jawara. Apa nak ngarani TTS. Mening lur. Iki ketoke DL. DL 251. Iki DL. Spoiler dak. Review. Nang jero kotak. Ford. Iki apa Mas? Kecil toh. Barangnya mending yo. Kabeh harkisan apik. Lek mae Pak Pasco murat marit. Dan mending kabel data yo di ukel mending. Supaya masuk lah. Iki anak subwoofer masuk. Nyapa Mas, bagianmu apa Mas? Walang-walang krek tok Mas, hah? Mandor. Lah oleh ra dokumentasi piye? Salah. Ki anak subwoofer wakah. Mbuh jenenge apa ra aruh. Gati kecilin. Telur. Ini karnaval yang mana-mana tapi ini rusak. Telur. Amunisi ini mahal-mahal. Hai. Banyak sekali. Makloper. Dupi. Sip. Tukwo. Ini jelas rosok larang tapi apik tapi penak. Apa iki? Iki Setfil AD. AD apa for akustik iki? Daruh. Anyar. Wes sembarang enak. Oke, munggah sak rodone lur. Ben mening. Jalur. Oke. Biasanya ni tu pokoknya. Tek. Bob. Tek. Kurang. Yo terus yo. Oke lur. Proses. Hop. Oke ngene sik, sementara nanti kita yo engko didelok di piye ngono lho maksude. Oke lur ngono sik, aku repot. Wis munggah. Tunggahne sakbane gah nyepot.
Wes pokoke ngene iki. Iki genset larang. Yanmar. Pirang kafe A. 60. Mesti ramuni genset iki. Lirih maksudnya suarane lho. Silene kandel. Oke lor, ngono sik aku ngunggah niki jek ra wepot. Wis muncul borong kuwi. Wis maju wis. Majuno. Cek e pas ya. Yo kok. Oke lor, lanjutkan. Sing tenang. Coba rem set. Hop, rem set. Maju tas, Kak. Pak, mung rem kalusen. Set no. Oh aman, saman lur. Oke lur, kae, harus tulan-tulan, delok-delok alat, aku juga harus jenenge. Pokoknya tak absen. Kena DL 251. Kayak ini way out. Oke lur. Lanjut, wes ngono ae.